Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gobleng. Hari ini mau masak sayur asem pemirsa. Teres, sayur asem kacang, daun tela. Nah, bumbunya seperti ini guys. Nek bumbunya sayur asemnya yang bluro ini iki. Bawang merah, bawang putih, garam, penyedap, terasi. Ini karena sayur asam setiap daerah itu beda guys. Soalnya aku juga pernah tinggal di Tangerang, pernah tinggal di Jakarta. Sayur asam itu punya ciri khas masing-masing. Enak kabeh. Wis tau njajali. Terus ini gue biasa apa namanya? Sambal terasi. Terus ini mau juga tak kasih tempe. Bumbu tempe itu seperti ini guys. So, kunyit, bawang putih, ketumbar, garam. Itu juga tak kasih terasi, nama sambal terasi dikasih terasi. Nah, tak kasih terasi nanti pemirsa. Ini aku tak ngulek dulu bumbu tempe goreng. Ini ki Mas Santo pemirsa, senengane ki tempe. Wis pokoknya gak pernah bosen sampai seumur uripe. Tempe ku ora usah isin mangan tempe. Nek aku gak popo. Pernah dindo pergane mangan tempe, ora masalah wong tempe malah sehat. Tempe ku ya termasuk protein nabati murah sehat. Pernah kok aku diarani panganane sama tempe, terus bojoku senenge tempe, guys. Kontanku dari 2023 sampai 2026 masak iwak iku pernah ya ora dipangan masan. Wong bener. Ya nang warung makanan iwak. Ya pernah tak masaknya dipangan cuma mesti sesuke iku sik luwih akeh. Dinget meneh. Wis kita bumbu tempene ya guys ya. Bumbu tempenya tak kasih kunyit. Biasanya bumbu instan, aku lali nang pasar ora tuku. Sing pemulihan wis do pemulihan, sing aku iki urung pemulihan, guys. Bojoku sik nganggur. Tetap disyukuri saya iso mangan, ngene aku. Mane kuwi kudu akeh bersyukur, ora akeh ngeluh. Sing urung mergawe, sing belum kerja kayak suamiku ngene iki, aku pontang-panting guys mikir piye carane ben cukup. Wis bersyukur sing suamine wis do kerja. Syukur guys ya. Jangan sepi Mas Santo pengen jangan asem. Pokoknya aku saat balik kerja orang mbok masakno, Bu. Oke aku. Mas kan tuku tempe sing rada mentah nggo stok blonjo 2 hari ke depan. Ya aku cuci tangan dong saya. Niki Jojo mbek tempe ini wis seneng. Gak usah isin guys mangan tempe. Tempe panganan bergizi isin nek nyolong isin. Ah, kumboyak. Jadi orang desa yo kudu iso adaptasi. Wis. Engko ambek goreng balur pemirsa, balur linane beli masih. Saiki ya wis apa-apa. Iki wis urung mateng tenanan fermentasine pemirsa. Ini marinasinya tempe. Gue tak cuci sik balure. Masih punya lebihan terong 1.
Iki ada asam mentah. Langsung tak geprek di mangus tak cuci nih. Nah, aku ternyata ini sisir lagi tak pemirsa. Aduh. Kalau pemirsa ya bumbu nih sayur asem ya guys. Oke guys, ini sudah. Tempenya tak marinasi dulu pemirsa. Aku ini tak tripat iki ra ketok kabeh guys. Lurung. Ini buat apa ini ngarani sayur asem aja. Kita juga masih goreng tempe. Ini kita masukkan kacang dulu dan keras-keras guys. Masih kita masukkan terongnya guys. Terong terus iki usah pakai waktu lama pemirsa nih, terongnya cuma sebentar. Kita masukkan dulu. Kemudian ini bumbunya sayur asem tak ulek kasar sengaja, geprekan laos asem kita masukkan ke sini. Tangannya umuk siji ya wis ngene iki. Selikutan. Nah, ini wis iki ditanekno sedelo. Nikmat maneh podustakan. Mas Santi ku senane nek ning omah kon gek sayur asem. Racikanku pemirsa. Nggen nang omah nek sumure karena amen santen-santen ae ndik bodo dadi pengen sayur asem. Sambelannya kita goreng, guys. Sayur wis mateng ki mau tak sok nang bagian nang mangkok pemirsa. Iki part akhir pemirsa. Iki sing ngulek Mas Santo, guys. Selesai mateng. Nah, yowis iki guys sayurku hari ini. Ya wis terima kasih nonton kontenku. Pak ojo lali like comment sampai keluarga Mas Goblon anak keluarga baik kan sepuro sing akeh. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jajanku bodoh sih iki apa rendang tekno. Karek kongguan karo Roma. Bariki Saisak suruh nyapu nang lap-lap gawean anu bare pemirsa. Oh, sudah angon wedhus guys ya mene guys. Teh. Oh. Wedhus pemirsa. Ini ki ditinggal sing duwe nek ora mulai masak umba-umba. Rata-rata kene ngono pemirsa cepu padangan angone wedhus ngene iki wong IP-ku Bojonegoro sing omahe ndi ngasem Bojonegoro yo ngene iki pemirsa. Angone ngene iki. Delalah kurang durasiku ya Allah. Mari yo wis wetenge wis ngelih pendang masak nggo sarapan. Wah nek bodong ini ki bagus sego pecel antri pemirsa, aku tahu antri sampai hampir sak jam. Awang-awangan guys aku. Biasanya teriak aku tuku sarapan. Oh ya tia. Ki bu aku ki senggak penian pemirsa. Senggak penian wis ngene iki pemirsa. Bendinane nang omah wis ngene iki aku. Ayo pokok ayo bersyukur sing wis mulai bar bodo kepiro lho aku wis 2 minggu guys. Rasane pontang panting ngalor ngidul ngetan ngulon ya Allah. Kono wis mulai ngono Dik. Oh jalan-jalan ya. 2. Sayangi ibu. Oh. Iki lho. Ngelorotno weteng sik pemirsa aku. Oh, ngelorotno weteng sik ambek Jojo Dik ya. Sayangku. Iya. Ya, ono sing takok Jojo sekolahnya tahun iki, guys. Gak apa-apa, sepenting ora 10 tahun di sekolahno akeh. sempat omongnya yo keri, emangnya telat.
jenenge bocah perkembangane dhewe. Sing penting apa kita anut saiki jamane piye ya anut. Wes gak usah takut bolak-balik, wis tak jawab insyaallah tahun iki. Halo Jimmy. Nek tak jelasno diomongi diarani omonganku dibolan baleni. Wis tak jelasno amen do takok ae. Serba salah wong niki, guys. Nek diindo nang konten gak trimo. Ya wis ngono ki dunia konten. Apane ora ketok wonge komen. Wis pokoke dono-dino guys. Jenengan ndongakno apik, engko entuk balesan apik ngono ae wis. Ki aku ngendho awakku dhewe mau ngendho awake wong liya. Ya segrem mbok pemirsa. Halo Jimmy, iki kucingku men anut aku ae pemirsa. Kakak nang ndi kakak wis balik. Kakak mbok kono main kok ora sekolah. Soalnya kan iku pemirsa ujian TKA pemirsa. Ujian TKA ya apa Mbak? Ya buka Google. Soalnya kan dulu memang masalah ki yo sekolah kelas 1 kan di SD sana, di SD Jepon. SD Negeri Jepon 4 sana pemirsa. Jadi nih menyelesaikan dulu dijak pindah-pindah iki gak gampang, guys. Nek engko mentale persiapane aku ora tipikal wong tua sing maksa bocah. Sak lile atine oh yo anakku pengen kene yo alhamdulillah ya pengen nang kono yo ben soalnya nang kono wis duwe tempat kanca wis TPA-ne yo nang kono wis ben sepenting dia bertanggung jawab terhadap diri sendiri. Oke guys, dah tak lanjut ya, aku mau share urung bar. Ayo Dek, pulang ya. Pulang ya. Ayo. Oke pemirsa, sampai jumpa.